seneng karo apane gayane lho no. Gayane iki orangutani ning ya ora. Ning apik Baryanti iki wong piye to? Wong sarwa luwes. Wong magak. Ya ora. Ayu lho nek sampean iki. Mung mripate kaya Napa? penyanyi sapa ndangdut sing kondang kae. Rada rene nengah kono. Tembangno lagune Mas Magiran. Nggih. Tembang kangen, seneng aku kuwi. Kuwi meh padha karo laguku Memanik ngono. Nggih. Nino. Jile jajalan sik no. Wayah wengi udan krimis ra uwes-uwes. Banyu kang tumetes. Terus Dadi sesinggonku nangis. lho ya apik to. Mripat mak kejut ngono iki apik Oh, iya. Sing nyawang iso mak cleguk. Menan mare no. Wong ra kedanan karo kowe wong wis lulange mati kok tak kandhani ngono. Nduwe meneh kathek kowe iki geleman dadi Boyo yo ora iso. Ora iso. Delok-delok lek geleman iki. lho ya berarti wis digelemi. Ceblok. Nak kowe ora usah kok hapus ning panggung penontone wis ngerti kok ngono lho. Dadi kuwi rak ya guyon bae. Iya ya Pak ngono. Gelemku ya delok-delok berarti ana sing kok gelemi. Ya. Tuwek tapi. Ya, monggo Mas. Bukane rodalan aja kaya mabengi ra penak. Neno deng tak gentet durung tak tereng tak ya. Maka. Wayah. Urung to. Bukane kok saron kok. Oh, nggih. Urung bae. Jangkrikane kowe iki. Guyumu aku wis guyune bakul pasar sore. Ya. Urung. Yo. Ayo, aja guru jalan Mas Mas.
Baryanti nembang klirik nang aku selirit pedhot jantungku ngono mak iki ditembangke karo Mbak Uma Aglis ning ya imbang karo Baryanti ya kowe sing ditukokne rokok Baryanti berarti apik mak apik iki jenenge budaya Tulungagung niku pancen miwiti saka tlatah Sendang tayupe maju Pagerwaja tayupe maju reoke maju ngono ya mak merga pancen piyayi Tulungagung niku piyayi sing ngambudaya iya ya mara coba iki tak tampilke sinden klawu klawu piye mak ora tegese nek pas rung macak ki rupane putih ning bareng wis macak ki kok mesti ketara ireng to no mula tak jelukne sinden klawu dadi septi klawu dibaturi karo Brodin Tulungagung sapa Brodin Tulungagung ya Mas Budi Ki Wiraswara sing kondhang kalokengkrat nek rupa pancen kurang tapi kemampuan luweh. Jaranan melu ya nuyon melu, elektron ya melu kok. Sembarang ning dinding dipayu. Nek gatrane nggih ngeten iki. Nek rai nggih rai. Ngene lho Le, kowe tak critani aja ngomong sik. Dadi kowe rak tau tak kandhani. Kowe nek arepe ngomong mikira dhisik. Nggih. Ngono. Dadi engko penak arep ngomong apa aja kaya diuyak karo kanan. Sok kala mangsa sampean iki diuyak karo kanan, ambekan dilandungke. Engko iki lho ora enek wong maedo sampean iki. Ya paling penonton bisik-bisik. Kayak perlu Pak Gondreng ngono diunggahne ngono ya eneng ngono. Ngono iki eneng ngono. Oleh ora apa-apa penonton rak bebas untuk mengkritik. Boleh saja mas karena penonton itu punya kuasa nah tadi tontonan tanpa penonton ganjil. Nek penonton karo sing ditonton kuwi interaktif tegese sambung kuwi apik sae penonton kene ra apik banget ya oh jan tidem permanem boten wonten ingkang nyabawa sedaya sami nikmati adeking pagelaran dalu nah ngono kuwi wis ketara pintermu sing maedo elek karo sampean kuwi wis meneng mergo ning yo panggah elek ngono kowe ora tau tak critani, Bud. Aku tau krungu penonton Gembrendeng. Pak Gondrong kae Pak Budi kae ora pati ganteng, ning suarane apik. Sik nek apike to? Nggih. Ah. Kae nek suarane apik tapi wong elek. Wong elek ning suarane apik. Ning ya ning sing ngene. Lek Budi elek kabeh Kang. Iya enek ngono. Ning kuwi ya tampanen lho, Le. Nggih dipun tampi, Mas. Oh, mergo kanan. Jer tiyang niku anu, Mas. Nek remen niku ora kurang pangalembono ning yen gething ora kurang penacat niku ditompo. Wong iki pokok ditompo sabar. Ah, ya nak sinden klawu kancanana iki. Ayo diajeng sinden klawu sing paling ayu. Duda Budi kancanana Duda Budi iki. Injih Kang Mas. Lho inggih Kang Mas. Lha pripun? Lho niki lho Mas. Wong niku enten napa niku kriteria wonten kalih Mas. Wonten piyayi sing bagus ning gak punya daya tarik. Ning najan to elek ning penuh karisma niku nggih kados kula niki Mas. Kowe omong kok kaya wangel niku kabeh. Iku lho Mas nyantol luntu niku wetu wangel. Kala tanggapono kae. Tanggapono kae. Septi. Dalem. Kamu tahu nggak bedanya rembulan sama kamu? Nggak tahu. Nggak tahu? Nggak tahu. Kalau rembulan menerangi dunia, Septi. Oh ya? Kalau kamu menerangi hatiku. Oh, so sweet. Mas Budi. Iya, sayang. Mas Budi tahu nggak bedanya kuda sama Mas Budi? Apa? Bedanya? Nggak tahu. Persamaan? Iya, nggak tahu saya. Nggak tahu? Nggak tahu. Podo. Lah, iya lagi. Kowe janar ngelone kowe ra wani, lek kowe kaya jaran nek karepe ngono but ning ora. Ngeloke jaran kowe diloke jaran ngono wae transparan kaya. Yo diaturke jam 12 Mas Mangga. Yo
aja direbut. Hey! apik. Oh inggih. Sip. Alhamdulillah. Wah. Bodi ketara kowe iki cilik pemawamu lemu wah mbebayani. Nan. Lucy. Sugeng dalu Masun. Nggih sugeng dalu wong ayu. Nggih, aja dipelirok ya, Nduk. Nggih. Nggih, Nak. Cici monam luro ciya. Genjoten, Mas. Grengge. Oh! Mas, to be
ambekan sik nok. Sampun ambekan, Mas. Sugeng dalu. Inggih sugeng dalu ki. Bengi iki jan kaya blorong. Agemane nganggo latar dasar ireng. Dikanteni warna apa kuwi? Abrit. Abrit. Kalih Kuning. Kuning. Wah, jan ketara mlepuh. Yen sinden muncu-muncu ni sampean iki, Pak. Sedaya sinden jenengan lak muncu-muncu, Mas. Ya eneng sisik. Sisik mringgil-mringgil ya eneng ora kok. Mbak Lucy. Inggih wonten dawuh. Wong nonton tuntunan iku nek cara kula sing maca sok nggih duwe kesel. Nggih, leres. Upamane ngrungokke swara sing sipate agal. Nggih. Ya ta? Irama-irama sing kasar sak kala maksa yen nyuwun irama sing halus. Inggih. Dadi kula panjenengan kudu iso mengelola bab niki, Mbak. Inggih saged padosi nggih. Ya, ning sadurunge ngaturke dhateng Pak Paijan sagutra napa sing diaturke? Ngoten. Sugeng dalu kula aturaken dumateng Bapak Paijan sekeluarga, Bapak sekalian Ibu, matur sembah nuwun sangat sampun nimbali menika Bapak Gondrong sekruwet. Mas Sun Gondrong sekalian kru. Dalang kang bagus. Wong mateng-mateng kaya ngene dibopo. Mas Sun Gondrong. Iya. Dalang kang bagus piyambak saking Tulungagung. Lah, ya sak Indonesia to, Lur. Sak Indonesia bagian timur. Sing kaya ST12. Nggih, mugi panjenengan sekeluarga Bapak Ibu tansah kalimpahaken rezeki kang kathah, kesehatan panjang yuswanipun, dumateng kang putra kekalih, selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia sampai kakek ninen-ninen nggih. Dadi temanten sakinah Sakinah mawaddah warahmah. Menika ugi sedaya penonton. Wah wau segedhik sakniki kuwathah Mas Sun ingkang mirsani. kene bakule ora eneng ya. Bakule kalih. Tidak masalah no. Mboten Sing penting kita napa-napa. tetap semangat untuk menghibur Tetap warga semangat. masyarakat nglutung. Nglutung wonten mriki nggih Pak nggih. Mriki niki akeh peninggalan-peninggalan. Sejarah. Iya no. Ngoten wonten mriki nggih. Latah sendang sing tak Latah maksudke. sendang asmane mawon niku nggih. Sendang niku sajake nggih sampun anu kok Mas nggih. Oh, kondang no. Kondang. Penampian kondang. Ngaten nggih. Reo kendange kondang, jaranane kondang piye ta kowe? Wow. Pusat iki telatah sendang rata-rata. Iya. Kaya kuda birawaki pemaine rata-rata telatah sendang. Oh, alah nggih kathah seniman kawon Pimpinane Kiai Suraya. Oh, Kuwi nggih nggih. sendang ngono lho. Nggih nggih. Dados iki kathah seniman wonten mriki nggih. Ngono. Akeh sing rekam Endi? Pundi piyayine? Pak sik Royo. mlaku. Oh, iya. Ah nggih, sugeng dalu nggih Bapak Ibu. Pak Suraya niku sing ngasten kasih kebudayaan Tulungagung, Pak. Oh, Nek nggih. panjenengan rak ngasta wonten Pariwisata. pariwisata bagian promo Tlatah Ponorogo. Nggih. Menika bapane nggih wonten pariwisata Tulungagung. Iya, ana pariwisata Tulungagung. Sugeng Kuwi dalu, gembelaanku Pak. biyen ngono. Alah. Mbak Lucy niki kula Kerja temu penak. biyen nalika kula wangsul king Solo mayang enten kidodalan mboten ngenten niki wah. Klambine wis ora kena tak sawang. Mboten klamben, Pak. Ya nak, bawa nak. Nggih, Ngujiwat Mas. ya Cahayu. Nggih. Dan wis sapa neh sinten nek senek Lucy iki. Iki, kula wau keng pojokan niku nyawang Kang Mas Surasa kali Kang Mas Nggono. Ngertos Mbak Waryanti goyang ngene-ngene. Kaya ngene kok ya mbeweh Pak Gono. Apa ya pengen ngono Nggono nggih. Pengen dong kekasih Surasa ning Iya. rumah sakit dadine ya ora pati grek. Oh iya, niki mau terus terang Mas. Pak, niki mau napa? Pak Deku Ora rada sah. agresif iki mau. Rada gelem SMS sinden iki. Wah. Sak-same renek lho. Padahal itu peraturan rombongan kru ras kawinan larangan. Dilarang SMS, yoga sinden dilarang SMS. Namung guyon mboten napa-napa, Ya, ndak hiburan Mas nggih dompo nggih jampi pegelinum. Ya Mbak, diaturke Nggih. ngujiwat ya. Bawa Inggih. sing penak. Dani Mas Aja guyu. Mus
rong padha diselani. Terus tetulunga konokane piye yo? Oh ya toh, marah. Ya bayangane wong ra enek sing ngono, Mbah. Dadi kula ra ngamatur kalih panjenengan. Mbak Lucy nembang-nembang nggih. Engko nek pas guyon-guyon, wonge didageli terus ya waleh lho. Nggih. Engko nembang. Sokonoan bareng. Engko cara Mbah Murdi ngono. Wah. Karmi konokane piye yo? Yem ngono. Mbah Murdi yen ngono. Pamundhut saking kang kagungan dalem Bapak Paecan nyuwun gendhing gulu pedhot kalih keplot. Nggih. Kula mboten saged Pak. Dadi ngeten. Kula memang mengawali mboten terlalu kula gawe campur sari sing sipate musik ning tetep kula gabung kalih gamelan. Ya mak engko diganti ra masalah. Kowe kudu tegas mak, tegas kok. Neno ngilangke rasa sama apa bajing loncat apa banyu wanginan apik gerajakan kaya apik. Dadi gamelane sing nyemplung. Kakean campur sari sok kala mangsa wong ya sedih kok. Lah iya. Tresnaku sundul Mbak, dadekno langgame sik nggih. Ya. Nglam-lami ngeciwati yen anggeget lati anjincet alise sasulebane lencer kuning nang samake kaya harap nekat suwe-suwe tambah perasa
ayo jimat yen tengah mati pangrasaku kaya kasumande apik no amung tansah tak laleke nanging terus kesan pepuntanku umpamane sekar kaya kang silaku batik secerahku amung Mas, masuk musik. mustikaku waduh jan kaya putih kraton ya kan apik nak ya iki sing menarik Pak Anjing jet alise
riyen Mbak kula goleke batur nggih. Inggih. Ya nulate Mas Gandik coba sengkrengen. Nulat laku utama Mrabe wong tanah jati Brahman loro. Brahman karo limosin, gelut. Apa? Brahman karo limosin. Limosin ki apa? Ki sapi. Sapi sing ndi kuwi? Ki padha sejenis Brahman iku wae. Rupane abang. Monggo sampeyan niku nek rak kegolong sapi galekan, Pak. Perlogo ngene nek. Nek galekan niku cilik. Nek limusim iki ya gedhe-gedhe semono-mono kuwi. Oh, nggih. Nah, iki aturna ya ana pamundhut ya, diaturke nganggo ana sadurunge ngaturke tembang sakteruse ana pundutan ya kuwi apa lungi teng asmara ngono ya. Oh nggih. Kuwi diaturke bar kuwi ngaturke bajing luncate nok ngono pundutane ngono. Heeh. Dadi wis ana wis dikonsep ngono. Nggih. Mengko pamundhut gerajakan tak aturke ana gara-gara. Wah iya, Pak. Ya mangga Mbak Daya sing diweti. Mangga ya. Lungi campur sari nek kula aturke. Prasetyane ngati agung tresno mring sliramu ya bagus rai langatena lan wetu ning ati katon bisa saya raga rumah nanti mong tansah anggadang aku samar yen sliramu reki ya le mer dadekno yo wong bagus
ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen durung gandeng sliramu. Ukuraning tresno dudu pondho nanging lungiting asmara. Ukuraning tresno dudu pondho nanging lungiting asmara. Sik Mbak sugeng dalu Mbak Sangek nyuwun lagu pamit lunga klambi wungu oplosan. Nggih, mangke oplosan kula turuti namung saged kula gara-gara. Sawetara ben ra kebacut ya Mak. Ya ditutup nganggo pasundan no. Ya, diaturke pasundan Jaiponge. Mengko nek sing joget Mbak Lucy sing nembang Mbak Ndoyo, Mbak Ndoyo sing joget Mbak Lucy sing nembang. Nggih. Iya kok Mak. Ben ra rusak tatanane, ben ana tetep kesan wayang kuat ya, Nak. Ya, monggo diaturke.
narasanta pundutane Mas Gono loplosan diaturke gara-gara ya nek wae ya Mas. Ya mbacut kelakune crita dhisik. Buku sing rupa kumelun kuning kencasango ake kamengku sagung cacahan nanging sang tangi kibi sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi siking geni guna tahono
amor manguswamya ngamung ambra genggeng kadhe karunaning kaswase aneng marga malatgung wonten keparengipun menapa duh sinuwun Amiji piswan kula kang garwa pun Drupadi monggo kula aturi paring dawuh menawi wonten sandya sutaning panggalih keparenga kula ngangkulungaken jangga nilingaken karna Gusti ana wujuding nawala saka negara Pancawati Dendho saka astane Sang Prabu Rama Wijaya sing gati bakal mboyong siadi. Sabab iki dina negara Pancawati Dendha ketaman Gebluk Mayangkara. Kawula esuk lara sore temekaning pati, sore lara esuk temekaning pati. Kaya mangkono kanan ing Pancawati Dendha ingkang minangka dadi usada manut sasmita kang tinampa. Ora ana kejaba Yayi Drupadi kudu diboyong menyang negara Pancawati Dendha. Nuwun duh Gusti. Lajeng kados pundi kawicaksanan Paduka Gusti kula ingkang pinethara. Yayi. Bot-bote nindakake darmaning urip. Lila lega wingdriya pun kakang pegat tresna kelan siadi. Arep dikaya ngapa dasare kudu nindakake dharma tetulung marang para kawula negara Pancawati Dendha mula tak nilake Drupadi kaboyong menyang negara Pancawati Dendha sinuwun kados tresnaku mring sliramu donya tekaning delahan duh Kang Mas Pujane bang namung Paduka pepunden kula donya prapteng delahan kula mboten badhe lati dhateng Sang Prabu Rama Wijaya sinuwun kula mboten badhe sagah kapegat tresna kula kalan Paduka Gusti kula ingkang pinethara. Iki nindakake dharma Drupadi. Nadyanto siadi pegat tresna kalan pun kakang yen to pancen Gusti wis nemtokke dadi jodohku mengkune bakal bisa kepethuk Kapijayanggoda. Morake jubun kendhaga kanggo wadhayahe Ratu Drupadi Kapijayanggoda. Yata laruta saking kudya saguru kula yen tan motosa Sang Sri Yayi morake manjing ana sajroning kendhaga mengkune dimen diboyong dening Kapijayanggoda. Aja ndaga printahipun Kakang yen to siadi tresna marang pun Kakang bakal ngestokke apa to kang dadi printahku sinuwun. Lakan kemawon kula mboten badhe lati priya langkung saking setunggal. Tresna kula namung dhateng Paduka Gusti kula ingkang pinethara budhal. Usadanana kawuling Pancawati Dendha Gusti. Wah, sinuwun. Paduka tegakaken ingkang garwa. Nuwun Gusti.
Sowan kula wonten nagari Ngamarta babar pisan kula mboten mangertos surasaning tulis. Menangkaipun Sang Prabu Rama Wijaya kepareng megataken tresna paduka dhateng ingkang garwa. Upami kula ngertos kula mboten badhe ngestoaken sabdanipun Sang Sri Rama Wijaya. Kapijaya nggoda kowe prajurit kaparentah dening Narendra. Yen ta kowe setya bekti marang ratu Gustimu, mesti ora getune wujuding lakon morake kantinen Yayi Ratu Drupadi menyang negara Pancamati Dendha. Nang welingku aja nganti pisan-pisan kowe nyenggol sairane bakal gogrok balungmu. Sinuwun ngestoaken dawuh. Nyuwun gunging pangaksama metu pepungkuran. Yen ta kadenangan kadang-kadangku ora urung kowe bakal tumekaning pati. Nuwun sinuwun ngestoaken dawuh Gusti. Kayangan kayem biaya. Yayi. Wonten pundi Kapijaya Nggoda? Kapijaya Nggoda sampun nileraken saking kedaton Koko Prabu. Yayi, ndika tegaken Yayi Ratu Drupadi, kula ingkang boten trimah. Kula tunggane Kapijaya Nggoda.